mengenang ya, kebangkitan dari Tu Ronggo Safitri Putra. Inilah kita sambut kedatangan Rampak Putra Putri Tu Ronggo Safitri Putra. Keparenga kawula ambukane sang pelopor jaranan dangdut kreasi Safitri Putra nampa kempalanipun angeluri budaya endi luhung mugi nyatan kembacaya jaming rembaka. Safitri Putra nama kepalanipun angeluri budaya endi luhung mugi nyatan kembacaya jaming rembaka. Sang pelopor jaranan dangdut kreasi. Mik sompret mati mas, mik sompret mati. Hara. Mik sompret sedo, mik sompret. Loh. Sang pelopor jaranan dangdut kreasi. Ayo. Tau. Ta. Ayo. Tau. Tau. Hera. Awas.
awas, awas. Ayo. Jos. Oh. Ha oh ta. Ayo berkepes. Goyang sithik, jos, jos. Ayo midhangetno iki lho Sapitri Putra. Jaranan kreasi dangdut kondang kaloka leluri budaya bangsa dimen lestari ngendaka lekae kae sanggae goyang sithik. Goyang sithik. Ayo midhangetno iki lho Sapitri Putra. Jaranan kreasi dangdut kondang kaloka leluri budaya bangsa dimen lestari witata celali kae sanggae goyang sithik. Ho ho ho. Goyang sithik. Ayo midhangetno iki lho Sapitri Putra. Jaranan kreasi dangdut kondang kaloka leluri budaya bangsa dimen lestari witata celali kae sanggae goyang sithik. Sang pelopor sarana dangdut kreasi. Iya iya. Iya iya. Oke goyang sithik. Jos, jos. Ayo midhangetno iki lho Sapitri Putra. Jaranan kreasi dangdut kondang kaloka leluri budaya bangsa dimen lestari witata lekae kae sanggae goyang sithik. Jos, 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 jos. Ho ho ho.
tau Dampya budaling prajurit kuda boksor tambur gung beri bande mangungkung minangka tengorong budale prawadya yosiya godha makarya ngangkat karyaning praja murid tentrem tetara harja sayuk sang pelopor carane ning dangdut kreasi ya. Den Prayetno sing ati-ati yo. Ora apa-apa ya. Ora apa-apa ya. Iya, iya. Ta ta. Ta ta. Aja lali karo GBC. Ya. Memang ta. Lagu tak. Lagu tak.
yuk. Lah ku tak. Ah, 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 ah. Tau. Adi goyang. Adri goyang. Tau. Digoyang. Ya. Sang pelopor, caranya dangdut kasih. Iya. Sayuk. Yuk. Ya. Mesti kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja aji mumpung eling tembe mburine latihan iki selena mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kang nerusake bebasan koe ngaren kudu eling ya ora boleh mangopo Yai. Iya. Tau. Goyang sithik jo. Memang ya. Ayo Mas Mul.
Deg-degan dede. Redeknya apa mas? Urung mangan no. Malah. Arep ngapa neh dredeg nek aku. Piye? Yo ngowel titik. Heeh. Are ngedekan dede. Ora nggih, tak dong, tak gentung-gentung ora. Apane sing redek? Biasanya kan ngono sepelane, ngono. Iki mang berbeda. Berbeda, oke. Heeh. Deg-degan jantungku deg-degan. Ora kira aku krungu kabare. Ora nyono lan ora nglakiwa. Apa bener sliramu wis pepisahan? Dek nyapa lo mak teratap bareng nyapa. Ketatap pi lho. Oh ketatap, oke dek. Yuk. Tatapan mas. Alah kok lemes to? Mas Letre. Ae. Ngono. Nah. Tambah selawe. Saiki. Somben ngenteni kukut pak pasar malam ra apa. Nah, Yuk. iya. Tambah 15. Oke. Nah. Kena nggih ngopi nggone Mbah Di kok. Nah, Deg-degan dek. Jarane nih yo goyang oh mas. Aja iki wis ndruwedeg emang urung kesinan apa-apa. Darana. Ada gerakan jantungku deg-degan. Orang ngira aku krungu kabare. Ora nono lan ora glediwa. Apa bener sliramu wis pepisahan? Piye? Kok enak bakul pentol bareng. Walah sakne golek panganan dengan ngene iki. Walah. Terusno. Mo. Baturi Radin Mas Semaput lho. Malah semaput to lho. Ora apa-apa, tak baturi Mas Semaput. Ayo panggilan kepada kopi. Yo monggo. Tatapan mas. Nah, kowe senik kowe. Ndak sido. Wis joget aku senik. Potong 50. Wis ora apa-apa. Danane jeblok kok, ora apa-apa. Aku wis main goleng. Menyang Solo tunggu selendang biru. Aja sebrana aku Sandal baru. Oh. Ya. Ya. Ta. Lo. Tau. Aku yang sithik. Iya.
Huh, ya. Huh, ya. Huh, ah. Ah, oh. Pancen sing orisinil ya. Salalala. Ya oh. Ya oh. Tau. Nah. Goyang sithik yo. La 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 la. Sapitri, Sapitri. Memang. Awas, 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 awas. Jaranan paling asoy. Tau? Oh, ya. Huh, oh, huh, oh. Hera, Hera. Ya, am. Sang pelopor, sang pelopor. Op. Sumangga. Sang pelopor jaranan dangdut kreasi. Sampun dipun aturaken dumateng panjenengan sedaya menika para pamirsa ingkang sakmangke sampun kersa hamirsani agrawuhi wonten ing panenggan dalu menika paring lilipur dumateng panjenengan menika kala sampun katuraken dumateng panjenengan sedaya. Niki pamuka kalajengaken rampak putra putri Turangga Savitri Putra. Baik, kita lanjutkan kebersamaan kita pada kesempatan malam hari ini yang pastinya walaupun
Mojo Panggung dan sekitar diguyur hujan tetapi tidak mengurangi kebersamaan kita ya untuk terus berbagi kebahagiaan, berbagi keceriaan bersama yang pastinya pesta rakyat yang diadakan di acara buka giling Mojo Panggung. Kita hadir untuk memberikan hiburan kepada panjenengan semua. Terima kasih untuk semuanya saja sekali lagi Anda yang ingin menyaksikan acara pada malam hari ini secara live ya. Monggo ini bisa disaksikan secara langsung di channelnya Cafe Neesi ya. Cafe Neesi. Kemudian ada juga Narutama. Juga ada Gogon Channel ya. Mungkin itu bisa dicari untuk channelnya, untuk siaran live-nya begitu ya. Dan juga terima kasih untuk Grow Audio pada kesempatan malam hari ini. Matur Agung Panduwun. Dan perlu saya informasikan bahwasanya Turogo Sapitri Putro ya, pimpinan dari beliau Bapak Handoko atau